بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال الحمد أتاوي سكابيان بجي إيكو لله تتبكى كوناني كستي الله تعالى Al-Mufaridi kang ijeni bil ijadi kelawan mujudakan. Ijad niku mertelakno perkara sing mungkin saking ora ono dadi ono. Ngoten jenenge ijad. Sampeyan asline gak ono terus diwujudno dadi ono. Iku jenenge ijad. Sing wujudno kabeh sedaya makhluk niki cuman Gusti Allah Ta'ala tok. Dewean gak ono sing bantu, boten wonten sing ngewangi. Ting Zubat dipun dawaken yen apa munfaridun bil khalqi wat tadbiri jalla anisyabihi wan nadiri. Gusti Allah munfaridun bil khalqi ngijeni kelawan gawe. Kuwabeh niki sing gawe Gusti Allah. Ngantos ketika tiang mukul ting tiang lintu niku sing gawe nggih Gusti Allah. Sing nentokno rupa, sing ngatur sedaya makhluk nggih Gusti Allah. Mulane nak kabeh wis diatur kalih Gusti Allah, jenengan mboten perlu melu-melu payah melu-melu ngah. Atur, harus diatur ya kok repot. Sedoyo mun diatur. Judule wong ini mun diatur kabeh, rezeki ini mun diatur, nopo ini mun diatur. Mula ini boten usah melu-melu ha, luas kesel sampean. Ini nak sing ngerti kayak ngeten iki, sampean enak uripe, nyantai, setiatur Gusti Allah. Al-munfaridi kang ngijeni bil ijadi kelawan mujudaken wassalatu utawi rahmat ta'zim wassalatu wassalamu lan robo keselamatan iku ala sayyidina iku muga tetep ing atase Gusti kita. Sayyid niku maknane kathah wong sing nguasai tenggene golongan niku jenenge sayyid. Wong sing mulya ya sayyid. Wong sing miliki nggih sayyid rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afdhalul ibadi sifate Kanjeng Nabi kang luweh utama-utamane pira-pira kawula. Jadi kawulane Allah sing paling utama sinten? Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi kalih malaikat Jibril utama pundi? Kanjeng Nabi. Tengene jauharatut tauhid dipun sebutaken wa afdalul khalqi 'alal mitlaqi. Nabiyuna famil anisyiqaqi. Jadi paling utama-utamane makhluk niku Kanjeng Nabi. Tenggene kitab Zubat dipun sebutaken faddalahu ala jami'i man siwa. Fa huwa syafi'u wal habibu lil ilah. Faddalahu mutamakno sapa Allah ing Kanjeng Nabi Muhammad ala jami'i man siwa, ngalahno sekabehane wong sing saliyane. Jadi Kanjeng Nabi paling utama-utama nekia. Ini Kanjeng Nabi. Sopo ae mboten wonten sing madani Kanjeng Nabi. Apa meneh ngluwehi nambah mboten wonten. Wa ala alihi lan ing atase kawula wargane Kanjeng Nabi wa ashabihi lan biro-biro sahabate Kanjeng Nabi. Ulil bahjati kang andweni bahjah yani bagus warasyati lan bener. Atau untuk dituduh benar. Jadi sahabat-sahabat Kanjeng Nabi niki sedaya sae
sedaya angsal pitedah mboten wonten sing sesat, mboten wonten sing dolun, mboten wonten sing mudilun. Kabeh sae kabeh entuk hidayah. Wa ba'du lan ing dalem sawise basmalah hamdalah shalawat salam. Faya kulu monggo ngendika sapa al abdu sapa kawula al faqiru kang butuh ila rahmati rabbihi maring rahmati pangerane al abd sifatir rabb al muta'ali kang luhur Sapa niku al-abdu rupane Muhammadun rupane Muhammad. Ibnu Syafi'i kang dadi putrane Asy-Syafi'i. Jadi abae naminipun Syafi'i. Ngeten. Muhammad ibnu Syafi'i al-Fadhaliyu kang bangsa fadalah. Fadalah niku naminipun setunggalipun daerah teng Mesir. Asy-Syafi'i kang bangsa Syafi'i, yani bangsa Syafi'i madhabi. Jadi dalam fikih ngikuti Imam Syafi'i. Ngendika ing dawuh niki makul qauli lafal yaqulu ing dawuh qad sa'alani. Teman-teman nyuwun ing ingsun sapa ba'dul ikhwani setengahi piro-piro dulur. Dulur yani kanca. Kanca niku sing nalikane jenengan bungah melu bungah, jenengan susah melu susah niku jenenge kanca. Nah, sampeyan bungah mriku merengut jenenge mboten kanca. Niku jenenge wong hasud. An u'allifa niki dados maf'ule sa'alani, maf'ul kedua. Nyuwun an u'allifa. Ing yen to ngarang sapa ingsun risalatan ing kitab cilik fit tauhid kang tetep ing dalem nerangaken tauhid. Jadi niki atas permintaan nggih ngarangi wonten sebagian rencang nyuwun teng mu'allif nyuwun supados ngarang kitab alit ingkang jelasaken tentang masalah napa tauhid. Sing ngene njaluk lajeng dijaluki saged ya wis fa ajabtuhu. Monggo nyembadani ingsun ing ba'dul ikhwan ila zalika maring mengkono-mengkono at-ta'lif sak turuti ae wis. Lah terus tak gawekno risalah sing modele kaya apa? Modele ngeten nahyan hale wong sing nejo nahwal alamati kelawan kaya sejone wong sing banget alime rupane asy-syekhi as-sanusi fi taqriril barahini ing dalem mertelaaken piro-piro dalil ngoten. Jadi risalah sing diwikarang Syekh niki digawe kaya risalahe Syekh Sanusi, yaitu Imam Sanusi kan gadah al-aqidah. Aqidah suro, duwe aqidah napa kubra. Seneka disyarahi jambak. Jenenge napa niku Umil Barohin. Nah, niko kata jadi Umil Barohin apa ya Allah apa namanya pun niko tauhid Imam Sanusi akidae niko sing nyarai sangat kata Syekh Ibrahim Bajuri juga nyarai lintu-lintuni. Intine model ini ki badhe didamel kaya ngoten pun lafal nahyan nahwa niku maknane kata-kata nahwu niku diitlakno ling makno ngantos wonten 6 nggih. Qasdun wa mislun jihatun miqdaru ismun wa ba'dun qalahul akhyaru niku maknane nahwun.
Nggih. Qasdun. Jadi nahwun kadang manane qas, qasdun. Manane te mriki nahwal alamati, manane ai qasdal alamati. Kadang-kadang mislun bi apa nahwun bi mana mislun. Kados teng nahwu-nahwu ni nahwu koma zaitun ai mislu koma zaitun. Kadang-kadang maknane jihadun. Manane arah. Nggih, manane arah. Nahawna nahwa babika ya habibi. Ai jihada babika. Arah. Kadang-kadang maknane miqdar, kira-kira. Kadang-kadang maknane kismun, bagian. Kadang-kadang maknane ba'dun. Jadi pinten niku? Setunggal, kalih, tiga, sekawan, gangsal, enam. Wonten sing nadzumaken ngeten. Nahawna nahwa babika ya habibi. Wajidna nahwa alfin min raqibi. Nah, itu begini. Wajidna hum uwatan nahwa kalbin tamannau minka nahwan min nasibi. Ini aku langsung tiga contoh. Nahawna, mana dia apa berarti? Najas apa ingsun. Nahwa babika ing ara-arai pintu panjenengan ya habibi hu kekasih ingsun. Jadi nahawna yang pertama bimana apa? Qasadna. Nahwa babika bimana ci? Wajadna nahwa alfin min raqibi. Nemu ingsun nahwa alfin. Ing kira-kira berarti bimana mikdar. Ing kira-kira sewu min raqibin sanging wong sing jogo, sing injen-injen. Berarti ini kumpun. Qasdun, jiham pun, mikdar pun. Terus itu apa? Wajidna hum uwatan nahwa kalbin. Namu ingsun ing nahu alfin. Tak temu uwatan hale biro-biro wong si nyuworo. Jukuk mata nyuworo nahwa kalbin koyok. Nah, ngupamani ya ni. Hale ngupamani asu. Berarti bimakna mis? Hale ngupamani asu. Bimakna mislu. Qasdun pun, jiham pun, mislu, mikdar pun. Taman nau mingka bodo arep-arep nahu alfin mingka sangi siro nahwan ing bagian. Bagian kenok, sebagian kenok min nasibin sangking bagian. Berarti bimana lkisem. Nah, ini enak jadi dengan apal no. Jadi nahwun kan maknanya nem. Qasdun, mithlun, jiatun, mikdar, kismun, ba'dun. Terus dikai contoh atau dinadom no kali setunggalipun ulama. Kemudian langsung contoh. Nahawna nahwa babika ya habibi. Nahawna nahwa babika ya habibi. Wajadna nahwa alfin min raqibi. Ayo cepat. So, tak bedai. Nahawna nahwa babika ya habibi. Wajadna nahwa alfin min raqibi. Wajadna nahwa alfin min raqibi. Wajadnahum uwatan. Uwatan. Aini dhumma wa wani takhfif. Wajadnahum uwatan. Maknanya jukuk, nyuworo. Nahwa kalbin. Wajadnahum uwatan nahwa kalbin tamannau minka nahwan min nasibi. Tamannau minka nahwan min nasibi. Sabun. Qasdun wa mithlun jihatun migdaru kismun wa ba'dun qalahul akhyaru. Yes. Ibu, lona nem, anani nahwun. Terus ba'dul ulama nadzumaken tapi modelnya langsung ngake contoh nahawna nahwa babika ya habibi wajadna nahwa alfin min raqibi wajadnahum watan nahwa kalbin nahwa kalbi tamannau minka nahwan min nasibi.
Sabun? Ais, alhamdulillah. Jadi so, nah ujian. Kawan pertanyaan, nahwun maknane biro lah. Nipet sing ngumpul no makno makno niku. Sak contohnya nganggu pet kali, kudu apal ni. Nahwun. Jadi model ini ki risalah digawe koyok model risalah Imam Sanusi. Ing dalam nopo, ing dalam masalah corong gawe dalili begitu. Gairo ani, cuman beda ni niki. Gairo ani sakliani setuni ingsun atau angin setuni ingsun. Iku ate itu teko ingsun bidalili kelawan dalil bijani bil madluli ing dalem sisae perkara sing didalili. Cuman bidane ngeten. Nggih. Bidane nak teng risalah niki dalili langsung didele langsung setelah madluli. Jadi misalnya kayak ngeten. Jelasaken sifat wajibe Allah wonten pinten kalih? Setunggal wujud dijelasno langsung isore niku dalile. Lah nek teng umil barohin nggih utawa teng kene akidah sanusi niki diterangno sifat-sifat wajib, tapi dalile mungkin nguri di dhewekno, dadi mboten langsung. Lah niki bedane kifayatul awam kali akidah Imam Sanusi. Jadi masalah peletakan mawon. Tapi nak model carane gawe dalile sami. Dan ghairu anni ataitu bidalil bijani bil madlul wazidtuhu taudihan lan nambahi ingsun ing dalil tak tambahi taudihan ing penjelasan. Cuman dalile tak gawe lebih jelas daripada dalil sing diterangno kali Imam Sanusi. Lho ngoten. Mereka nopo kok tak gawe model kaya ngeten. Madlul kita sebut. Misalnya sifat hitam kita sebut langsung sak dalile. Terus tak tambahi penjelasan. Mergane apa li ilmi? Krana weruhi ingsun bikusuri hadza thalibi. Kelawan kacekake atau apese iki wong sing nuprih. Iku sing njaluk tadi. Mergane sing njaluk niki cara anu boten tiyang alim, begitu isih thalibul ilmi. Sini nak dikei ibarat sing ringkes tenanan, sing rumit mesake mungkin mboten paham. Mulane perlu ditambahi penjelasan. Akhire faja'at mongko teko. Apa risalah bihamdillahi kelawan muji Allah taala. Risalatan hali risalah mufidatan kang maedahi. Wali taqriri ma fiha mujidatan. Aslinya wa mujidatan li taqriri ma fiha. Jadi wawunan ini masuk tinggini mujidah. Lan mbagusi li taqriri ma maring mertela akan atau netepno mertela akan perkoro fiha kang tetep ing dalam risalah. Alhamdulillah akhirnya risalah niki dados risalah ingkang sangat berfaedah, mengandung faedah kata, di samping sangat sae dalam jelasaken dalil-dalil atau makna-makna ingkang terkandung teng risalah niki. Ya biasa mualif ngelem kitab ya. Kersane sing ngaji niki luwih mantep dan kata sing alam manfaat. Wasami tuha lah, kudu dijengen kitab yo ana jengene, wong yo ana jengene, omah ana jengene, kendaraan yo ana jengene. Untone Kanjeng Nabi wonten jengene, nggih. Iki mari wonten jengene. Kanjeng Nabi nak tumbas napa-napa disukani jengen. Wasami tuha lan ngarani ingsun ing risalah. Ta'arani kifayatul awam ing aran kifayatil awam. Awami aslinya tasdid. Fima yajibu alaihim min ilmil kalam. Jadi jeng ini kifayatul awam. Insyaallah kangge wong awam-awam cukup wis. Wallaha lan ing Gusti Allah taala as'alu nyuwun sapa ingsun
ayyan fa'a ingin tu manfaati sapa Allah biha kelawan risalah wa huwa utai Gusti Allah iku hasbi zat sing nyukupi ingsun wa nikmal wakilu lan iku sabagus-baguse sapa zat sing dipasrahi utawi Gusti Allah taala. Iklam merwa sapa sira annahu ing setuhune kelakuan nggih annahu ing setuhune kelakuan iku yajibu iku wajib. Jadi domir sa'an iku jane marje'e balik tengene lafal sing sause iku tengene jumlah sing setelahnya mulane nulayani teng kok eda sing asli niku jengene balik teng mutaakhir lafzun warud batan. Mesin ini kan buatan pareng ya. Domir kutu marsi balik yang putih. Mutakot. Mutakot dim. Ya. Lafzun warut batan. Atau lafzun tak buatan masalah. Nah, wonten pinten-pinten masalah. Sehingga meriku domir marsi balik yang mutakhir. Lafzun warut batan tapi kenging. Termasuknya domir sa'an. Lan niku wonten pinten tempat, sampean kan mun ngaji Alfiyah Ibnu Aqil. Ayo saiki tak bedhei ya, Om. Wonten pinten tempat? Allah. Wa marji'u dhamiri qad ta'akhkhara lafdzan wa rutbatan wa hadza khusira fi babi ni'mah wa tanazu'il 'amal wa mutmarishani. Lan niki wa rubbah wal badal wa mumtada mufassarin bil khabari wa babi fa'ilin bi khulfin fakhburina. Ini tempat-tempat sing dimriku domir balik menyang marjek sing uta akhir lafzun warud batan tapi kena. Lah begitu dikumpulna ting dawuh kala wau. Eh. Kala pun apal semen wingi melu ngaji afkar. Lengen wonten sing mriku. Ah, kok delon. Mboten men. Nerek tapi turu. Wa marji'u dhamiri qad ta'akhkhara lafzan wa rutbatan wa hadha hu fi babi ni'mah wa tanazu'il 'amal wa mutmarishani. Dhamir sing manjuk rubah-rubah rajulan badal wa mubtada mufassarin bil khabari wa babi fa'ilin bi khulfin fahburi. Berarti wonten pitu. Iklam murwasiro annahu ing setuhune kelakuan iku yajibu wajib ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam apa ayya'rifa apa yento apa ayya'rifa yento waruh sapa isi mau kulli muslimin khomsina ing seket abani aqidatan abani aqidah. Aqidah ini perkara sing diitikadi diyakini. Jadi sedoyo tiyang muslim mbok lanang mbok wedok niki harus mangertosi tengene aqidah sing disebut-sebut aqidah wonten pinten niki aqidah khomsin 50 akidah kudu ngerti sak dalile pisan niki. Mboten parem mboten ngertos niki. Wa kullu aqidatin utawi saben-saben akidah iku yajib wajib alaihi ing atase kulli muslim apa an ya'rifa yen tawruh sapa kulli muslim laha li kulli akidah dalilan ing dalil ijmalian kang bangsa ijmali kang bangsa global mboten tafsili. Jadi per akidah kan seket per akidah harus diketahui sak dalile pisan. Nah, keranten dalil niku wonten kali dalilan ijmalian au tafsilian atau tafsili. Jadi cukup nggih. Dalil jenengan ketahui tapi cuma sifatnya yang ijmali pun cekap. Syukur-syukur nak semerap sak dalil tafsili ini. Ngaten. Dalil niku wonten kali, wonten dalil ijmali, wonten dalil tafsili.
Insya Allah mungkin disukani contoh kali mu'alif. Jadi nak jenengan sanggup nekano dalil kanti jelas no, kan sanggup jawab pinten-pinten syubhat sing kadang waridah teng niku dalil, itu namanya dalil tafsili. Kalau dalil ijmali niku sing mboten ngoten. Mun kala ngendika sapa ba'dhum setengah al ulama yustaratu den syaratakan abu ayya'rifa yang tawarruh sebuah wang ad-dalila yani kulli mukallafin ad-dalila ing dalil at-tafsiliya kang bangsa tafsir wa kulli mukallafin kulli sebuah mus kulli muslimin ad-dalila ing dalil at-tafsiliya kang bangsa tafsili bangsa perincian. Terus sebagian ulama ini nambah dalil yang wajib diketahui enggak cukup yang ijmali, harus yang apa niki? Tafsili. Lagi ini jumhuru. Tapi ini utawi jumhuril ulama. Iku ahla annahu iku tetap ingatasi seduni kelakuan. Iku yakfi iku cukup ad-dalilu apa dalil al-ijmaliu kang bungsu gemblengan likulli aqidatin kedua saben-saben aqidah. Min hadhil khamsina sangin ikhlas seket jumhurul ulama ngentika agen tiang muslim cekap kok ngawarai dalil enggang ij misalnya gak ngerti lah dalil ijmali Gusti Allah niku kan wajib persifatan kelawan wujud di dalile tak kau ingatan dalile yo alam iki loh alam iki kok iso nuduh nating Allah iku piye kok iso nuduh nating wujude Allah. Ya lalu agus pokoknya alam ni, tengah tengah ni jenis dalil ijmali. Karena tafsil ini aku diperinci. Contoh ni apa niki? Wad dalil utawi dalil. At tafsiliu kang bangsa perincian. Misaluhu iku utawi contoh ni ad dalil tafsili. Ida qila ing dalem. Waktu ini diucapakan apa pengucap madalilu utai apa iku dalil ala wujudihi ingatasi wujudi Allah Ta'ala wa dalilu tafsiliu misaluhu iku ayyukola iku yang telah diucapakan apa pengucap hadihil makhlukatu utawi dalile iku iki biro-biro makhluk ayu kola iku yento diucapaken apa pengucap hadil makhlukat akhire fayakulu lahu sa'il mongko ngucap lahu maring iku wong sing ngucap hadil makhlukat sapa as-sa'il wong sing takon ing pengucap al-makhlukatu utawi biro-biro makhluk dalatun iku nuduhno ala wujudillahi ingatasi wujudi Allah Ta'ala min jihati imkaniha songko arah-arah mungkine iku makhlukat au min jihati wujudiha. Jadi pertanyaan ini anatoh utawi biro-biro makhluk iku nuduhno ala wujudillah min jihati imkaniha. Jadi buang istifham au min jihad wujudiha atau sang arah-arah wujudi makhlukat wujud ba'da adamin ing dalam sawise ora ono fayujibuhu mongko jawabi sapa iku wong ing as-sa'il wa amma idza lam yujibhu lan ana pun nalikane ora jawabi wong ing as-sa'il bal qala bali ngucap sapa wong lahu lis-sa'il ing pengucap hadhil makhlukatu utai dalile iku iki piro-piro makhluk fakot mongko bloko walam ya'rif lan ora weruh sapa wong min jihati imkaniha sanggo arah-arah mungkine makhlukat au wujubiha atau wujubi makhlukat ba'da adamin ing dalam sausi ora ono wa amma idza lam yujibhu fayuqalu mongko diucapaken lahu maring iki pengucap hadhil makhlukat makhlukat tok apa pengucap dalilun ijmaliun apa dalil kang bangsa ijmali wa huwa utawi dalilun ijmaliun iku kafin iku cukup
nyukupi indal jumhuri mungkin jumhuri ulama. Ngeten lagi. Wau dipun sebataken ulama khilaf. Apa wong kang muslim atau mukallaf niku wajib ngawarai dalil tafsili apa cukup dalil ijmali? Niku wonten khilaf. Jari jumhur cukup dalil ijmali. Nah, sampean mesin ini penasaran. Dalil tafsili ku ya apa? Ijmali ku ya apa? Ngeten, langsung dicontohno. Nah, sampean ditakoki karo wong. Apa sih dalil wujudi Allah? Terus sampean rangno makhluk iki. Setelah jenengan rangno makhluk iki dalil wujudi Allah, jenengan ditakoki meneh. Makhluk niki nuduhno teng wujudi Allah itu dari arah pundi? Apa sangka arah mergani makhluk niki perkara sing mungkin, sing boten wajib wujude? Apa dari arah wujud setelah enggak ada? Lah, ngoten. Min jihadil imkan au min jihadil wujud badal a adam. Nah, sampean mampu nerangno pertanyaan niki, itu berarti jenenge dalil tafsili. Wah, alam iku nuduhno teng wujude Allah saking arah keimkanane hadhil makhlukat mumkinatun wa kullu mumkinin la budda min mujidin. Jadi nak ngoten makhluk niki kedah wonten sing wujudno lho, nerangno kaya ngoten iki berarti jenenge dalil tafsir. Tapi nalikane sampeyan sanjang dalil sing nuduhno wujude Allah niku ya alam niki makhluk niki. Terus ya apa wajah nuduhno niki? Sampeyan mboten saged jawab apa-apa, meneng tok. Ngertine pokoke makhluk. Ngeten iki jenenge dalil ijmali. Jadi dalil ijmali itu sangat sederhana berarti. Pokoke kapan sampeyan saged jawab dalile salam iki, itu berarti sudah cukup cara jumhur. Mulane ngendikane Syekh mriki, wa hadza yuqalu lahu dalilul ijmaliyun wa huwa kafin idal jumhur. Bon. Lah saiki nek sampean gak ngerti dalile hatal ijmali karo jenenge taklid nanti wa amma taklidu anapun utawi taklid nggih iki berarti karo sanutan-utan ora ngerti dalile bahwa utawi taklid iku ayya'rifa iku yen to weruh sapa wong al aqida ing pira-pira akidah al khamsina kang 50. Ngerti ya mbak, akidah 50 itu tahu. Tapi barang ditakoki dalil ya mboten ngerti. Dalil ijmali ya raro, dalil tafsili ini ya raro. Walam ya'rif lan ora weruh sapa wong lahalil aqaid al khamsin dalilan ing dalil ijmalian kang bungso ijmali au tafsilian atau bungso perincian gemblengan yo karo secara global karo tafsili karo khobari wa amma taqlidu fakhtalafa mongko iku perselisian sapa al ulama fihi fi taqlid. Ya nak sampean ngerti teng aqaid khamsin wah apal wujud kidam kok ini apa. Tapi bareng tak kok dalile blas gak ngerti. Niki jengene sampean mukallid. Jengene taklid. Cukup mboten niki untuk jadi sae iman. Ulama khilaf faqala monggo ngendika sapa ba'dhum setengah ulama. Yang pengendikan la yakfi ora cukup. At-taqlidu apa taklid? Wah gak cukup taklid anut iki. Alasannya id kullu man qallada fi tauhid imanuhu lam yakhlu min tardi di tek jawharatut tauhid. Mereka ini wong sing taklid itu imane mboten selamat saking syak. Jadi digoyang sedikit, ditaskik sedikit enggak jadi syak. Wati sebegitu. Mulane jare sebagian ulama taklid mboten cukup. Lah wong e dadine piye wal muqallidu utawa wong sing taklid iku kafirun kafir. Waduh. Niki den kawati sampeyan cara kol niki wong sing taklid sing gak ngerti dalil blas iki lho dalil aqaid khamsin iku kafir. Artine kafir nanti teng akhirate mboten selamat tapi masalah hukum duniawi tetap diperlakukan sebagai orang muslimin. Allah sapa sing milih kol niki wa dhahabalan milih ilaihi maring iki al qaul qaul bi adami kifayati taklid
wa annal muqallida kafirun sapa Ibnul Arabi wasanusi ulal Imam Sanusi. Allah. Jadi cara Imam Ibnul Arabi, Imam Sanusi taklid boten cukup, si muqallid kafir. Wa adhalalan dawa-dawana sapa Imam Sanusi fi syarhil kubra. Ing dalam syarai al-aqidatil kubra. Firroddi ing dalam ngerot alaman ing atasi wong. Nolak mentang. Ing atasi wong yakulu kangendika sapa man bikifayati taklidi kelawan. Cukupi taklid. Padahal jumhur nih. Jumhur. Tapi wonten keterangan lakin nukila tapi ini dikukil apa annas sanusia setuni Imam Sanusi iku roja'a iku bali sawa as sanusi an dhalik sanging mengkono al-qaul bi'adamil iktifak bitaklid an dhalik sanging al-qaul bi'adamil iktifak bitaklid wa qala lan ngendiko as sanusi bikifayati taklidi kelawan ule nyukupi taklid anutan-anutan tok menurut yang berarti dalil. Jadi intinya cara Imam Sanusi kali Imam Sinten Ibnul Arabi iman wong sing taklid buatan cukup. Cuman wonten tiang sing jelasaken jadi Imam Sanusi ngerujuk niki kaul. Jadi akhirnya panjenengane ngendikaaken kalau taklid niku cukup. Lakin lam naro tapi ini ngendikane syekh niki labin orang ningali ingsun. Tapi ini orang ningali ingsun fi kutubihi ing dalam piro-piro kitab Imam As-Sanusi illal qawla angin ing qawul bi adami kifayatih kelawan Qur'anane nyukubini at-taklid loh maten. Tapi sing tak delok no kitab-kitab ternyata qawul si tok-tok itu qawul apa berarti? Ora cukup. Wallahu